Mungkin jenengan nate ngalami aku ki kena apa ya urip kok sumpek. Urusan kok ruwet, apa-apa angel. Jajal ayo diteliti bagaimana sholat kita. Kulon jenengan nek sholatnya kurang bener, kehidupan kulon jenengan niki nggih kurang bener. Tapi nek sholat kulon jenengan bener, kehidupan kulon jenengan dibeneri kali Gusti. Mungkin teng mriki enten sing gadah utang. Kata sholatmu ya tau mbok utang, Bu. Enten tiyang niku nek ngadepi masalah ruwet di injur time akhir ya kok selesai urusane. Oh berarti sholatnya biasanya injur time. Ngasar jam 5 luwih seprapat lagi ngasar. Zuhur jam 2 luwih seprapat lagi zuhur. Ngoten niku biasane urusane sami, uripe sami. Duwe utang timik-timik wayahe nyaur tek deadline terakhir yo lagi iso. Perhatikan sholatmu, perbaiki sholatmu, maka kehidupan kita akan diperbaiki oleh Allah. Allahumma amin. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi ijtabahu min khalqihi wartadah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina li sunnatihi ma ba'du ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin istadil qur'anil ulama ingkang saka Allah bukan Bapak Ibu sedaya nembe sepeda niki kula pengajian suwun soal lare-lare ini kali yang sepai kata lare-lare ingkang teng inggil nika masyaallah generasi muda ngajar saiki belum pergi tapi sampai sing pergi masjid ini enten ibu-ibu siji nggo anak loro sing mirengke namung wong sing sepuh-sepuh nini iki mugi-mugi tetep kula jenengan sedaya ngaos diniati ngaji mungkin pun boten sah diloroi bengak-bengok kaya apa kuwi anak-anak kula jenengan aja sampai bocah cilik kapok teng masjid. Allahumma amin. Janji bocah cilik kok kapok ning masjid sok nek masjide sepi sampai arep-arep. Dalu niki kula kepengin maos tunggalipun hadis ingkang dipun ceritakan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu Kanjeng Nabi dawuh as-shalatu imaduddin. Salat niku dadi cagake agama. Umpami kula jenengan sedaya bangun omah, nek cara teng takrirate niki teng syarae ai qiwamuddin kama annal amuda qiwamul bait. Nek salat iku dadi cagake agama, diibaratno agama iku kaya omah, mongko cagake omah niku salat. Bapak Ibu umpami kula jenengan sedaya ndamel griya pondasine kuat, rasa imane kuat, terus enten gendenge apik, ana jendelane apik tapi mboten enten cagake. Kira-kira ngedek napa mboten? Mboten. Semanten ugi kehidupan kula jenengan. Kula jenengan kehidupane ditata kalih Gusti Allah. Ekonomine apik. Dikai bojo sing gemati sing nurut. Tapi jenengan mboten nglampahi salat. Monggo kehidupane panjenengan diolingne kalih Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi dawuh as-shalatu imaduddin, salat iku dadi cagake agama. Wa fiha asyru khisalin. Sinten tiyang ingkang purun nglampahi salat, monggo tiyang punika diparingi Allah 10 keistimewaan. Tiyang ingkang nglampahi salat niku gadah 10 hal ini. Sing pertama inggih punika zainul wajhi. Sing pertama inggih punika wajah yang bercahaya. Tapi tasik mireng nggih jenengan nggih. Wis pokoke diglabuhi ya. Sing pertama tiyang ingkang nglampahi salat niku diparingi Allah zainul wajhi, wajah yang bersinar.
Bapak umpami jenengan gadah bojo ireng karo kuning, ngoten niku jenengan seneng pundi? Kuning. Kuning perkara glowing apa kuning alami sing sampean seneng iki? Tiyang ingkang salat niku setiap 5 waktu umpama ora adus lak niku terkena basuhan air wudhu. Sehingga air wudhu ini akan menyebabkan enten nur, enten cahaya. Sehingga tiang ingkang sholat niku ketinggal wajahnya bercahaya. Lho nek kena AC terus ya tetap wajahnya putih bersih benten. Cahaya wudhu dengan cahaya resi rai krono AC utawa perkara glowing niku benten jauh. Mulane asline tiang ingkang ngeten-ngeten. Tiang ingkang sholat niku wajahnya mboten pucet, mboten cempek. Tapi ada nur, ada zain, ada perhiasan. Sehingga tiang ingkang sholat niki cahayane alami, ingkang disebabne kalih Allah, tiang nyawang niku seneng. Yang pertama, zainul wajhi, inggih punika cahaya wajah yang bersinar. Wa nurul qalbi, sing nomor kalih tiang ingkang sholat niku dikai cahaya hati. Nek cara bahasane bocah nom-nom nu inner beauty, kecantikan hati. Bu, misalnya jenengan gadah tonggo, sholat, tapi kelakuannya elek. Ono tonggo niku sholat, tapi medite gak kabeh. Karo tonggo ora sholat, tapi luman. Sing siji sholat tapi medit, sing siji ora sholat tapi luman. Ngoten niku cara jenengan milih tonggo sing sholat medit apa tonggo sing luman tapi ora sholat? Medit-medit lah sholat. Uang sholat kok medit iku tandane sholatnya gak ditompo. Kok ana wong luman kok ora sholat? Kali Gusti Allah lumane nggih mboten ditampa. Berarti sing apik ya luman ya salat. La yadkhulul jannata illa mu'minun. Kanjeng Nabi dawuh, ora manjing swarga kejaba wong sing duwe iman, termasuk tandane wong iman inggih punika purun nglampahi salat. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, sholatul rajuli nurun fi qalbihi. Salatnya seseorang itu akan menjadi cahaya di dalam hatinya. Faman syaa minkum falyunawwir qalbahu, rawahu ad-Dailami. Barang siapa yang ingin menghendaki hatinya bercahaya, menjadi hati yang bersinar, menjadi hati yang berbahagia, falyunawwir qalbahu, maka salatlah kalian, hati kalian akan bercahaya. Bapak Ibu ngapunten, salat niku iso madangi wajah, iso madangi ati. Ati niku nek bercahaya, ati niku nek empun kapadangan, tiang niku gampang ayem. Mlaku sak mlaku atine ayem, ketemu sapa-sapa gampang mesem. Lah niku dimulai dari mana? Salat. Mungkin jenengan nate ngalami aku ki kena apa ya urip kok sumpah. Urusan kok ruwet, apa-apa angel. Jajal ayo diteliti bagaimana sholat kita. Kulon jenengan nek sholatnya kurang bener, kehidupan kulon jenengan niki nggih kurang bener. Tapi nek sholat kulon jenengan bener, kehidupan kulon jenengan dibeneri kali Gusti. Mungkin teng mriki enten sing gadah utang. Kata sholatmu ya tau mbok utang, Bu. Enten tiyang niku nek ngadepi masalah ruwet, diinjur time akhir, ya kok selesai urusane. Oh, berarti sholatnya biasanya injur time. Ngasar jam 5:15 lagi ngasar. Zuhur jam 2:15 lagi. Ngoten niku biasane urusane sami. Uripe sami.
duwe utang timik-timik wayah nyaur tek deadline terakhir yo lagi iso. Perhatikan sholatmu, perbaiki sholatmu, maka kehidupan kita akan diperbaiki oleh Allah. Allahumma sinten ingkang sholat dipun paringi 10 hadiah kalih Allah. Yang pertama, orang yang sholat wajahnya akan bercahaya. Yang nomor kalih hatinya akan terang, akan bahagia. Yang nomor 3 warahatul badani. Yang nomor 3 badan akan menjadi sehat, badan akan menjadi nyaman. Bapak Ibu, kula gadah rencang kula niki griyane mburna. Gadah mbah usiane 63 tahun. Saat itu terkena kanker. Terus diperkirakan dokter 3 bulan. Rencang kula cerita, mbah kula niki kenging kanker diperkirakan 3 bulan. Tapi ternyata Bapak Ibu sampai usia 80 tahun dari meninggal. Kankernya nggih tasih. Nek menurut cek medis, kankernya ganas. Tapi kenapa masih sehat? Kula tangkel tidak. Kenapa Anda masih sehat? Jawabannya setunggal. Setiap jam 2:30 malam kula niki bangun kemudian sholat. Ternyata memang rohatul badan, badan yang nyaman, badan yang bisa beristirahat dengan tenang, itu dimulai dari sholat. Makanya kadang-kadang janggal. Ana wong Islam kali Gusti Allah, tapi alhamdulillah rahmati Gusti Allah. Ana wong disenengi karo Gusti Allah. Asline Bu, janji kula jenengan, olahragane wong Islam napa? Salat duha. Olahragane wong Islam napa? Salat tahajud. Olahragane wong Islam napa? Salat sunnah. Perbanyak salat, maka badanmu akan sehat. Lah ana wong kok salate ra patek digawe temenan karo Gusti Allah ya disenengi. Carane ana ganjaran sing padha karo ganjarane salat. Inggih punika tiyang punika disusahno salat ing dalam fisik. Contoh dikai penyakit asam aurat. Masya Allah, apa tahiyat pola sing sluku-sluku iki nek asam aurat linu nggih cilik ngene. Nggih. Niku ganjarane padha karo salat. Ditingali wayah nom salate kurang sregep. Sehingga menumpuk asam-asam ngenten ini menumpuk asam urate. Sehingga janji kula jenengan insyaallah wong sing salat sing nomor 3 niku dikai rohatul badan. Kanjeng Nabi dawuh, "Kum fasolli fa inna sholata syifaa'un." Kanjeng Nabi dawuh, tangiyo. Sungguh di dalam salat itu ada obat. Niki mboten namung obat secara fisik. Obat secara ruh. Mangke kenging nopo asal usul salat niku Isra Mi'raj. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niku ngalami satu masa yang disebut dengan Amul Hazn atau tahun kesedihan. Di mana tahun itu Rasulullah ditinggal kapundhut kalih pamane ingkang asma Abu Thalib. Bakdo waktu niku terus ditinggal Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi merasa kehilangan, Kanjeng Nabi sedih. Akhirnya kali Gusti Allah diayemno diajak jalan-jalan. Jalan-jalannya tak di Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, terus dikai hadiah sing jenenge napa? Salat. Mulane ana wong kok susah, ngapunten niku berarti kurang jalan-jalan. Pak bojone sampean kok srengen terus, jangan jalan-jalan. Nek iso seminggu pisan. Kanjeng Nabi nek dina Kemis niku ngejak keluargane jalan-jalan, jenenge rihlah atau ro'ah. Kok kaboten ketoke jalan-jalan kaboten seminggu pisan, saulan pisan. Walah berarti jalan-jalan rak butuh modal, Pak. Mboten. Jalan-jalan niku ra kudu modal. Opone omahe sampean Tuban kene kan ning pantai mur 10 menit numpak sepeda motor nyengrono. Lungguh-lungguh delok pantai bareng. Terus rayu sithik-sithik engko rayu ayam bojone sampean.
Utawa halah 10 menit jek nganggo bensin ya wis tumpakno motor ning perapatan, jak mengguk ning galengan nunggu bareng ning galengan. Iku wis iso dadi rihlah. Akhirnya Rasulullah dihibur dengan perjalanan Isra Mi'raj. Di Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi dihadiahi salat. Mulane Kanjeng Nabi sering matur arihni bis salat, arihni bis salat. Ringankan urusan bebanku dengan salat. Mulane jenengan duwe masalah sak gunung salat tok. Duwe masalah sak langit salat tok. Karena ketika wajah ini sujud di bumi, maka doa kita menembus langit. Sebesar apapun permasalahan, nek wajah niki disujudno datang Allah, maka doa kita akan menembus langit dan semua permasalahan akan diselesaikan oleh Allah. Allahumma amin. Siji tiang ingkang salat wajahnya bercahaya. Aja muk pinter glowing tok. Tapi glowing no dengan apa? Wudhu dan sholat. Yang kedua, hati akan bahagia, akan bersinar. Yang ketiga, badan akan menjadi sehat. Yang keempat, termasuk rohatul badan niki dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi, innallaha idza anzala ahatan minas sama'i ala ahlil ardi syarrafaha an hummaril masajid. Rawahul Al-Askari. Kanjeng Nabi dawuh, umpama ana balak mudhun saka langit, seandainya ada balak turun dari langit, maka sungguh Allah akan menyelamatkan orang-orang yang di bumi ini melalui siapa? Melalui takmir-takmir masjid atau orang-orang yang meramaikan masjid. Bapak Ibu, kalau ada balak datang, maka larilah ke masjid. Maka Allah akan menyelamatkan penduduk bumi yang meramaikan masjid. Siapa orang yang meramaikan masjid itu? Orang yang ahli sholat. Ngapunten winginane enten virus wabah ngoten nika masjid niki nggih tasih sholat jamaah nggih. Tasih alhamdulillah. Yakini bahwa pertolongan Allah keluar dari bala itu dari masjid. Bukan berarti terus kita melanggar protokol, bukan berarti seperti itu. Tapi orang-orang yang ahli sholat, orang-orang yang meramaikan masjid, orang-orang inilah yang akan diselamatkan oleh Allah dari wabah. Yang keempat, wa unsun fil qabri. Orang yang sholat niki benjing teng kuburan kalih Gusti Allah dikei aring, dikei ayem. Kubur niki akhir dari dunia, awal dari akhirat. Teng kuburan niku benjing jeng napa to kula jenengan? Ayate innal abrara la fi 'illin wa innal fujjara la fi sijjin. Alam kubur niku satu alam sing diarani alam penantian. Mulane para sahabat dawuh sing paling tak kuwatirno niku sok ning alam kubur. Soale teng alam kubur niku alam penantian sing awake ijen ora ana kanca. Dangune yo napa teng alam kubur ngenteni dina kiamat. Lah, khusus yang ingkang ahli salat benjing kalih Gusti Allah teng alam kubur niku diaring, dihibur. Sing hafid Quran benjing teng alam kubur saminder Quran. Sing ahli sedekah benjing teng alam kubur dikonconi sedekahe. Sing ahli salat benjing teng alam kubur dihibur. Sinten sing ganturi salate. Mulane sing lanang-lanang sok ganjaran salat kula jenengan niku akan menjelma. Seorang yang sangat kita cintai menghibur kita, menunggu sampai kapan? Sampai kiamat. Lah benten tiyang ingkang tariku salat niki berarti sak wangsulipun. Nggih mugi-mugi kula jenengan sedaya kecetak dadi tiyang ingkang ahli sujud, ahli salat ingkang nyebabaken kula jenengan sedaya akan selalu berbahagia di alam kubur. Allahumma amin. Sing nomor 6. Wa manzilur rahmah. Orang yang akan salat ini akan mempunyai tempat turunnya rahmat. Rahmat niku napa Bapak Ibu? Gusti Allah niku duwe sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahmat niku ana loro. Sing rahmat ning alam donya sifate Allah sing diarani Ar-Rahman. Sing ning alam akhirat diarani Ar-Rahim.
Ar-Rahman iku sifat welase Allah kanggo sapa wae ning alam donya, mbah wong kafir, mbah wong mukmin dikai rahmat. Kasih sayangnya Allah. Tapi sok benjing teng akhirat rahmate Allah niku khusus. Kanggem tiyang-tiyang ingkang beriman, kangge tiyang-tiyang ingkang iman kalih Allah benjing diwelasi, dilebetne swarga, tiyang ingkang kafir benjing disiksa. Lah, rahmate Gusti Allah niku turun diparingno kangge tiyang ingkang ahli salat. Sing nomor selanjutipun inggih punika wa miftahus sama, dan akan menjadi kunci langit. Kanjeng Nabi dawuh, as-shalatu qurbanu kulli taqiyyin. Salat itu menjadi cara yang paling mudah untuk mendekatnya orang-orang yang bertakwa. Bapak Ibu ngapunten, kula jenengan niki nyembah pangeran sing boten ketingal. Kula niki jenengan nyembah pangeran sing wujute kula jenengan sedaya secara dzatiyah boten saged dipun tingali. Lah pripun carane kula jenengan sedaya interaksi kalih Allah? Gusti Allah ngekei cara miftahus sama, kunci untuk mendekat kepada Allah inggih punika kanthi salat. Pertama ingkang kula jenengan lampahi salat, sing pertama napa? Jenengan nek ajeng salat nglampahi napa? Wudu. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah itu suci, tidak menerima kecuali orang-orang yang suci. Gusti Allah suci, supados kula jenengan parek kare Allah, kula jenengan mensucikan diri dengan wudu, dengan mandi. Mulane tiyang haid ngapunten mboten angsal salat. Tapi tiyang haid niku mboten ngondoki salate. Benten nek poso. Nek poso niku tiyang haid piyambake ora wajib poso, tapi wajib nyauri poso. Nek salat mboten. Kanten Allah niku suci, tidak menerima kecuali yang suci. Terus sak badane wudu kula jenengan sedaya niat. Niate teng mriki ndamel usoli napa mboten? Sami. Niat niku asline qadusai muktaronan bi awalil fi'li. Sing diarani niat niku krenteke ati. Krenteke ati bersamaan dengan awal sebuah pekerjaan atau rukun. Dadi sing diarani niat Bapak Ibu niku asline ketika kula jenengan sedaya Allah atine krentek niat ingsun salat zuhur 4 rakaat fardu dadi makmum krana Allah bar. Niku jenenge niat. Adapun usolli itu diarani lafzun niat. Mulane ana wong sing darani Kanjeng Nabi ra tau ngawangno usolli leres. Kanjeng Nabi ora tau muni usolli leres. Para sahabat ora tahu diulang Kanjeng Nabi usolli leres. Wong usolli niku lafdzun niat. Tapi kapan ana ucapan-ucapan usolli itu dimulai dari periode tabi'in. Sing mulangno bocah cilik-cilik kuwi angel. Sehingga untuk menarik hati supaya hati niki iso ngrentekno pas kawitan diulanglah usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaq Allah lagi ning kene niat ingsun salat fardu. Dimulai dari niat. Setelah niat Allahu Akbar. Nek cara jenengan ngaos teng Ihya. Kenapa? Sunnah yang pertama, rukun yang pertama takbiratul ihram dan sunnah yang ngangkat tangan sebagai bentuk kepasrahan kula jenengan datang Allah. Jenengan umpama ditodong bedil karo polisi, jenengan apa yang dilakukan? Angkat tangan. Maka angkat tangan itu sebuah kepasrahan. Angkat tangan itu sak piro? Sejajar dengan pundak. Ana sejajar dengan pundak nek nawili ngeten. Allah ngeten. Tapi semua mazhab Syafi'i, kula jenengan mazhab Syafi'i sing darani sejajar dengan pundak adalah ketika jempol tangan menyentuh gedonge kuping. Allah. Di semua mazhab Syafi'i jenengan tingali. Mulane kula jenengan ya kudu pede nek salat tetep Allah Akbar ngene. Allah, ya ora apa-apa.
Itu pemahaman orang lain. Pemahaman Imam Syafi'i yaitu ketika jempol menyentuh gedongin apa? Di dalam sholat kulon jenengan iki ikrar tauhid kabirau walhamdulillahi katsirau saktirute. Makanya ketika kulon jenengan sholat pintu langit terbuka, ridho Allah terbuka. Mulane bolak-balik kula wangsuli, Anda punya masalah apa? Lihat apa? Ada apa dengan sholatmu? Aku duwe masalah mertuaku kok gak mari-mari kelakuane, ngrecoki aku terus. Ana sing direcoki karo maratuwa, delok salatmu, dandani salatmu. Engko nek pintu langit terbuka salatmu apik, maratuwamu disentil karo Allah, atine klik ngoten balik. Ora pengin ngrecoki sampeyan, paling yo ngrecoki wong liya. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Wa miftahus samai wa tatmul mizani. Salat niki mangke dados timbangan sing paling abot. Dados ngebot-ngebotne timbangan. Bapak Ibu ngapunten, besok di hari kiamat ketika alam ini sudah dipunahkan oleh Allah, ketika alam ini sudah dihancurkan oleh Allah, manusia sudah dibangkitkan. Terus Kanjeng Nabi yang pertama kali ditanyakan oleh Allah bukan jabatan kita. Yang ditanyakan oleh Allah pertama kali bukan anak kita, bukan amanah kita. Yang ditanyakan oleh Allah bukan kekayaan kita. Tapi apa yang pertama kali ditanyakan oleh Allah? Salat kita. Apa yang dihisab oleh Allah? Salat kita. Makanya pertemuan dengan Allah pertama kali benjing, kula jenengan empun dibangkitkan dari kubur keranten salat niki sing pertama kali dipertanyakan, maka kula jenengan kedah cara pertemuan pertama kudu mengesankan. Salatnya piye? Masya Allah, sebelum fajar sudah salat, jenenge salat tahajud. Tahajud dibuka nih ternyata eneng salat mutlak. Bareng salat mutlak didelok maneh ana salat witir. Didelok maneh ana salat qabliyah subuh, salat fajar, sunnah fajar. Setelah itu ada salat subuh. Di pertemuan hari pertama sudah ada begitu banyak salat. Masya Allah, makanya kula jenengan sedaya mbayang nih pertemuan kita nanti dengan Allah kudu nganggo cara sing terbaik, yaitu dengan apa? Ketika sholat kita dihisab, sholat kita adalah sholat yang diterima. Allahumma sholat sing paling gampang diterima niku jamaah. Soalnya ada 10 sholat yang tidak diterima oleh Allah. Sing pertama inggih punika salate wong sing salat ijen ora jamaah padahal maca Fatihah ora tata. Salate ijen khusyuk ora, fasih ora. Allahu akbar kaya khusyuk. Grimis klothak-klothak bongkoh pemenanku. Wis salate ijen Fatihah ora fasih, iling rena-rena ora khusyuk, ketrimone angel. Tapi nek jamaah Bapak Ibu, jamaah niku ditampa. Ngapunten Pak Yai, nek jamaah wong sing salate rupa gedang diterima. Enten hadis ingkang dipun ceritakan saking Ka'ab bin Akhbar. Niku enten satu masalah, ana imam ngimami makmum. Makmum ini ora ana sing eling Allah. Mulai takbiratul ihram Allahu Akbar sampai salam sing diling-ling donya. Mikir anak, mikir bojo, mikir donya, mikir terus kepikir sampai salam mulai Allah Akbar. Dilapurne kalih malaikat, Gusti enten kaum ingkang kaum niku nglampahi salat jamaah, makmume mboten iling panjenengan blas. Tapi imame iling sithik-sithik imame. Ya wis trima. Ana maneh makmume ora eling Allah, imame setel. Padha ora elingi. Tapi sofer rapat trimo. Enten Gusti imame ora eling jenengan, makmume ora eling jenengan, sofer melenceng. Tapi jek salat jamaah ijek trimo. Jadi tidak ada sholat jamaah yang tidak diterima oleh Allah. Allahumma jamaah.
Sing nomor loro salate wong sing ora ditampa yaiku salate wong salat tapi ora gelem ngetokno zakat. Dhek ya salat mempeng tapi ora zakat. Niku ditolak kalih Allah. Sing nomor telu ya salat tapi jek mangan riba. Sing nomor papat ya salat tapi imame digedhingi makmume. Musae makmum imame, Pak. Lah iku sing gak diterima salate imame. Mulane sing imami kudu sering-sering njaluk ridho makmum. Sedaya kemawon kula sing imami ridho nggih aman berarti Pak. Sedaya mawon kula tak ngimami aja tetep paksa maju Pak. Sing nomor 5 salate wong wedok sing gelakno wong lanang. Langsung menencet to. Sakpira anggenmu sujud ning Allah tapi kowe jek nggelakno atine wong lanang ora diterima salatmu. Berarti sing wedok nek salate gak diterima panggoke teng pundi, Pak? Neraka apa swarga? Neraka. Nek neraka wong wedok kira-kira sing digeret pertama sapa? Sing lanang. Berarti aja sampai wong lanang gelo karo sing wedok. Nek wong lanang gelo karo sing wedok salate gak ditampa, nek panggone ning neraka ngejak sing salene sing wis muni iki kapok to kowe. Kapok nek bojomu ning neraka kowe ya sing nem sak piturute budak sing minggat sak piturute. Insyaallah kula jenengan syaribul khamri sak piturute. Enteng insyaallah sing ngerti-ngerti sing nem iki. Siji salat sing ijen ora jamaah. Nomor loro wong salat tapi ora zakat. Sing nomor telu wong salat tapi mangan riba. Nomor 4 wong salat tapi minum minuman keras. Nomor 5 wong salat tapi nggelakno atine wong lanang. Sing nomor 6 wong wedok salat tanpa rukuan. Salat tapi gak nutup aurat. Sing 7 salate imam sing digedhingi makmume. Sing nomor 8 salate kamula sing minggat. Ana budak kok minggat. Pun kula lajengaken ngaji sing penak wae, ngaji 10 hal yang diberikan Allah kepada orang yang mulazamah salat. Sing pertama nggih punika wajah yang bercahaya. Sing nomor loro hati yang bersinar dan bahagia. Sing nomor 3 badan yang sehat. Sing nomor 4 inggih punika menjadi kuncinya langit. Yang kelima adalah di dalam kubur kita akan dihibur dengan amal salat kita. Yang ke-7 manzilur rahmah, turunnya rahmat. Yang ke-8 adalah wasaklul mizan, memberatkan timbangan. Yang ke-8 yang tasan wa mardatur rabbi, dan Allah akan meridhoi kita dengan salat kita. Bapak Ibu, ibadah iku ana loro. Siji ana ibadah mahdhah, ibadah sing akeh keterimane tinimbang orane. Ibadah sing murni diarani ibadah mahdhah. Sing menor loro ana ibadah ghairu mahdhah, ibadah sing ora murni. Iki angel keterimane. Ibadah mahdhah niku kudu kula jenengan sedaya mempeng napa niku ibadah sing langsung berhubungan kalih Allah. Siji salat. Salat niku angel ora keterimane soalé napa? Salat niki hubungan langsung kalih Allah, mboten saged didamel makelaran. Ora kenek digawe golek duit. Sampeyan tau krungu ana wong makelaran salat. Nek umroh saged dimaklari. Kenek digolekno duit. Heeh. Haji, enten tiyang makelaran haji. Enten mulai kaji plus sampai haji badal dienggo makelaran kabeh. Salat mboten saged damel makelaran. Cuma enten pendapat-pendapat lemah dan saya menolak pendapat lemah ini. Yaiku nek eneng wong mati misale sak urip-urip ra tau salat. 40 tahun ra tau salat, terus sampean muni salate bapakmu 40 tahun ki tak kodokane karo bocah-bocah. Ijoni dhuwit sakmene. Itu pendapat nek cara kula pendapat sing mardut, pendapat sing ditolak. Keranten salat niku ibadah mahdhah. Ibadah sing kita langsung berhubungan dengan Allah. Sing nomor loro ibadah mahdhah niku poso. Jenengan pun nate mireng wong makelaran poso.
Ora ana wong makelaran poso. Makanya tulung niki mumpung tasik Rejab, ibu-ibu sing gadah utang poso Ramadan monggo dan disauri. Ojo sampai jenengan ketungkul mlebet ing dalam ulan Ramadan dadak jenengan tasik gadah utang. Sapa wong wedok utawa wong lanang duwe utang Ramadan di tahun ini dan tahun berikutnya masuk di Ramadan lagi, maka amalnya gantung. Mboten dihitung, mboten disetorne kalih Allah. Karena apa? Dia masih punya tanggungan utang poso ing dalem ulan Ramadan. Wa mardhatur rabbi. Sing nomor loro ana ibadah sing ghairu mahdhah, ibadah sing ora murni. Yaiku ibadah-ibadah sing kena diwakilno menungso. Sing bangsa bondo, contoh akikah. Akikah niku ibadah sing ghairu mahdhah, sing iso diwakilno. Jenengan wakil Pak Yai dibelehno oleh. Mulane ana wong bisnis terus bisnis akikah. Kurban iku ghairu mahdhah. Terus ana malih haji, umroh niku ghairu mahdhah, bisa diwakilkan. Ibadah-ibadah sing bangsa bondo niku rawan ora ketrima, soalé siji kena diwakilno, nomor loro ada prestis. Ana ngangkat derajat. Wong 2022 anak radi akikoi ngoten. Ya kudu iso akikah. Korban sudah menjadi tren, akikah sudah menjadi tren, haji umrah sudah menjadi tren. Lana ibadah ghairu mahdhah digedhek-gedhekno, ibadah sing mahdhah ya kudu luwih digedhekno. Kula jenengan harus ahli korban, ahli sedekah, tapi ya ahli sujud. Kula jenengan ahli umrah, ahli haji, ahli zakat, ya kudu ahli sujud. Perkara sing paling gampang diterima karo Allah niki sujud utawa salat. Wa mardhatur rabbi. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa thamanul jannati. Sing nomor 9 inggih punika kula jenengan ingkang salat niki bakal ngunduh buah-buahan surga. Kanjeng Nabi dawuh innal musalliya la yaqra'u babal malik wa innahu man yudim faraghal bab yusiku ayyuftahalahu rawahu ad-Dailami. Kanjeng Nabi dawuh sesungguhnya orang-orang yang sholat itu setiap sholat itu dia sudah mengetuk pintu surga. Maka semakin Anda sering mengetuknya, maka surga itu akan mudah terbuka untuk kita. Kulon jenengan sholat bu niku asline ketok ae wajahe ning bumi, tapi kulon jenengan sedaya niki dodok-dodok lawang swarga. Maka semakin pintu ini semakin sering diketuk, maka pintu itu akan mudah terbuka untuk kita. Allahumma amin. Sholat. Sing terakhir wa hijabun minan nar. Dan orang yang sholat itu akan tertahan, akan terhalangi dari siksa api neraka. 10 hal niki fadilahipun sholat. Wajah yang bercahaya, hati yang bahagia, badan yang sehat, indah atau bahagia di alam kubur, turunnya rahmat menjadi kunci langit, dibukanya pintu langit, memberatkan timbangan dan ridho Allah, buah surga, dan kita akan terhindar dari api neraka. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, khamsu shalawatin man hafadha alaihinna kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Ana salat 5 wektu. Napa salat 5 wektu niku napa? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh niki salat 5 wektu. Siapa yang istiqomah menjaga salat 5 waktu itu, maka dia akan diberi cahaya oleh Allah. Cahaya kehidupan, urepe digawe gampang karo Allah. Atine padang, pikirane padang. Urip niku gampang dilakoni, niku nuron. Wa burhanan, dan akan menjadi petunjuk iman. Burhan niki enten kalih. Burhan niku bukti. Benjing kula jenengan ditangekno saking kubur saking Allah, oleh Allah mangke dibangkitkan dari alam kubur, mangke kula jenengan pun gadah setempel. Burhan, setempel keimanan. Dari mana setempel ini? Saking setiap hari kula jenengan sholat. Mulane enten ayat simahum fi wujuhihim min atharis sujud.
Orang-orang beriman itu punya tanda di wajah mereka dari labetnya sujud. Niki enten-enten nerangke hadis niki berarti sing ngecap-ngecap kaya kodok kuwi. Bukan. Kuno kuwi ya termasuk, tapi bukan itu. Masih jenengan ahli sujud orang ngecap ireng benjing teng mriko bersinar. Iku jenenge napa? Burhan. Aja kok engko terus salat kok usep-usep nom ben ketok simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sok wong kudu duwe labet sujud mboten ora usah diusep-usep lah. Wong sujud niku benjing teng mriko gadah burhan. Wa najatan yaumal qiyamah. Tiang ingkang salat niku akan diselamatkan oleh Allah besok di hari kiamat. Mugi-mugi kula jenengan sedaya ditakdirno Allah dados tiang ingkang ahli salat. Wa man lam yuhafid alaihinna lam takun lahu nuran. Barang siapa yang tidak bisa menjaga salat 5 waktunya, dia tidak punya cahaya di dalam kehidupannya. Wala burhanan, dan tidak punya stempel bukti keimanan. Wala najatan, dan tidak akan selamat. Wa kana yaumal qiyamati ma'a fir'aun. Besok orang-orang yang tidak sholat, yang meninggalkan sholat, itu di akhirat di hari kiamat tiang punika bareng-bareng karo Fir'aun, wa Qarun, bareng-bareng karo Qarun, wa Haman, dan bareng-bareng karo Fatiyik Fir'aun sing diarani Aman, wa Ubay bin Khalaf, dan akan bersama gembongnya orang munafik yang bernama Ubay bin Khalaf. Mulane tulung hadiah terbaik dari Isra Mi'raj inggih punika salat punika kula jenengan sedaya mudawamah, kula jenengan sedaya nglanggengno anggenipun nglampahi salat. Allahumma barik lana, Allahumma barik lana wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna. Ping kalih malih Allahumma barik, Allahumma lana wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna. Sudah malih Allahumma lana, Allahumma barik lana wa sya'bana wa balighna wa sya'bana wa balighna. Rajab niku dari kata-kata tarjib. Tarjib niku artine nek cara Syekh Abdul Qadir Jailani teng kitab Ghunyah niku artine yang dimuliakan. Pripun carane kula jenengan sedaya mulyakno ulan Rejab setunggal nglampahi poso najan sedina. Terus hadis dhaif. Nggih. Hadis dhaif, dari mana kedhaifan hadis ini? Menurut riwayat karena adalah salah satu periwayat rawi yang munqati'. Tapi karena ulama-ulama kita melakukan, Syekh Abdul Qadir Jailani nek kitab Ghunyah niku ngelem-ngelem ulan Rejab. Makanya nek cara kula tetep hadis dhaif untuk hal yang sifatnya fudolah atau fadilah niku diperbolehkan. Mulane kula jenengan tetep sunnah monggo mulyakno ulan Rejab kanthi nglampahi setunggal poso najan sedina ing dalem ulan Rejab. Lah nek menisan mulyakno 30 dina. Menurut Ashabus Syafi'i, poso 30 dina ing dalam ulan Rejab niku justru nyebabke makruh. Tapi nek dilongi sedina utawa 2 dina langkung afdol. Umpama sak ulan pengin poso, ya wis lah seminggu longi pisan mboten napa-napa.
Tapi nek cara kula wong Ramadan kok ya wis full. Engko tambah momene tambah gak kenek. Mulane Rejab niki poso. Rejab niki diarani syahrullah. Rejab niki diarani ulane Gusti Allah. Mulane amalan sing sae ing dalam ulan Rejab niki setunggal poso nomor kalih ngathah-ngathahaken istighfar utawi taubat. Sing nomor kalih kula jenengan mugi-mugi dipun paringi keberkahanipun ulan Sya'ban. Termasuk sunnahipun mulai manjing Rejab sampai Ramadan kula jenengan sunnah donga kados dongane Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Orang-orang yang mendoifkan, melemahkan hadis tentang keberkahan di bulan Rajab, iku wis dijawab karo Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi iku nek wayah Rajab ndonga Allahumma barik lana, ya Allah berkahilah kami di bulan Rajab. Berarti Rajab ini bulan yang penuh keberkahan. Yang kedua bulan Sya'ban. Sya'ban niku nek cara Jawa niku diarani ulan ruwah. Niku diarani ulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ulama-ulama sing mukasyafah sing masyhur niku cara Rejab niku nek masa niku diinterno tanggal 10 Rejab. Kenging napa kok diinterno tanggal 10 Rejab? Soale nure Kanjeng Nabi, zate Kanjeng Nabi mandhap ten wadanipun Sayyidah Aminah niku tanggal 10 Rejab. Mulane lahir Kanjeng Nabi ulan apa? Mulut. Rejab, Ruwah, Poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut pas 9 ulan. Dan diyakini tanggal 10 Rejab. Pun poso ing dalem bulan Rejab nomor kalih istighfar. Di bulan Sya'ban keranten Sya'ban iku ulanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Napa amalan ingkang sae ing dalem bulan Sya'ban perbanyak membaca sholawat. Perbanyak membaca sholawat di bulan Sya'ban. Lah, sing nomor 3 kula jenengan sedaya mugi-mugi teko nekani sampai di bulan Ramadan. Allahumma amin. Niki ulan kula jenengan. Dadi ulan Rejab niki kula jenengan nandur kaapian sing diarani tobat. Sya'ban sholawat niku nyirami. Ramadan niki panen raya. Jadi bonus geden-gedenan niku Ramadan. Sing pantange ibadah salat sunnah dadi fardu, ganjarane kaya fardu dilipat gandakan sampai hitungan yang tak tidak terhingga. Mulane diarani syahrul Ramadan, syahrul ummati. Syahrul Ramadan itu adalah bulan umatnya Rasulullah, yaitu kula jenengan sedaya. Ingkang dilampahi wajibe poso. Ngatah-ngatahaken deres Al-Qur'an soale bulan Ramadan bulan diturunkannya Al-Qur'an. Perbanyak amalan-amalan sunnah. Tapi saapi-api sunnah niku sesuai kebutuhan. Sedekah ing dalam bulan Ramadan apik. Tapi madrasah iki bocor kabeh gendenge. Bocore ing dalam bulan Rejab ya wis tak sumbang gendeng ngenteni Ramadan nggih mboten ngoten. Apike ya wayah buta, butoe saiki ya nyumbangi. Saiki aja ngenteni Ramadan. Niki ingkang kula saged sampaikan mugi-mugi 10 hal yang diberikan oleh Allah kepada kita tentang sholat ini akan menjadi kita. Diringkas kali Sayyidah Aisyah bahwa orang yang sholat itu akan punya nur cahaya, punya bukti keimanan setempel. Yang ketiga kita akan selamat di dunia dan akhirat. Al-Fatihah.